Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi allafa baina qulubina wa asbahna bi ni'matihi ikhwana. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa nabiyyuhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, summa amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Haji Sarjono selaku pengasuh pengaosan Sabtu sonten, sedaya para rawuh, para hadirin wal hadirat jamaah pengaosan ingkang mugi-mugi pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, monggo kita tansah sareng-sareng muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala menggah sedaya nikmat, sedaya limpahan rahmat ingkang kita tampi sehingga kita tasih saged sareng-sareng thalabul ilmi, sareng-sareng silaturahmi, sareng-sareng bermujalasah wonten ing pengaosan rutin menika insyaallah tanpa wonten alangan setunggal menawa. Shalawat lan ugi salam ugi tansah katur tansah kunjuk dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambahipun dumateng sedaya ahli baitipun, sedaya sahabat-sahabatipun, lan sinten kemawon ingkang istiqomah wonten ing mergi dalan agaminipun. Mugi-mugi kawula panjenengan sami pikantuk syafaatipun sakmangke wonten ing yaumul kiamah. Amin amin Allahumma amin. Para hadirin wal hadirat, para jamaah ingkang kawula hormati, alhamdulillah kawula ugi secara pribadi bersyukur saged sowan malih dalam rangka pengaosan Sabtu sonten menika sasampunipun prei pinten taun le prei nggih Pun. Praine kok suwe pundi. Nggih, amargi kahanan utawi coba saking Gusti Allah arupi pandemi, arupi penyakit sehingga kita terpaksa untuk saged nglampahi pengaosan. Alhamdulillah menika sampun saged kita wiwiti malih kanthi sehat. Niki sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Kanthi boten-boten alangan lan mugi-mugi saterusé nggih, saterusipun kanthi lancar saged linampak pengaosan menika. Amin Allahumma amin. Kawula menika nglajengaken tema pembahasan saking kitab hadis
hadis Arba'in Nawawiyah ingkang kalau rumiyin pas ajeng prai biyen nika pirang taun biyen nika dumugi wonten ing hadis ingkang nomor 11. Nah, sakmenika kita mlebet wonten ing hadis ingkang nomor 16. Hadis ingkang nomor 16 ingkang terkandung di dalamnya ajaran utawi salah satu akhlak mulia inggih menika menahan amarah. Nah, kita pirsani sareng-sareng hadisipun menika hadise pendek mawon diapalke gampang niki. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu dipun riwayataken saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna rasulan bilih wonten salah setunggalipun tiyang. Jadi wonten dipun sekataken niki asmane sinten, pokoknya ada seseorang qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tiyang kala wau matur dumateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ausini berikanlah wasiat utawi berikanlah nasihat kepadaku. Kala mongko nuli Kanjeng Nabi paring setunggalipun nasihat ingkang ringkes sanget. La taghdab ojo nesu ojo nesu farad dada miroran dadi sing takon mau nggih dibaleni Kanjeng Nabi le jawab nggih padha kala Kanjeng Nabi jawab la taghdab jangan marah ya. Nah, hadis menika dipun riwayataken dening Imam Bukhari. Nah, para jamaah sekalian, menawi kita pirsani secara sekilas mawon tidak terlalu sulit, boten angel kagem kita untuk memahami kandungan hadis menika. Inggih menika la taghdab nggih. Artine napa wau? Ojo nesunan. Ojo muni-muni. Ojo berangasan. Nggih. Nah, terus secara makna lugawi utawi secara makna bahasa kita sampun saged mengambil kandungan saking hadis menika tanpa ada kesulitan. Nah, tetapi Bapak Ibu sekalian, justru ingkang perlu kita perdalam di sini adalah bahwa ternyata perkara kemarahan menika, perkara nesu niki, perkara muring-muring niki, niku jebule sanes perkawis ingkang bisa diremehkan. Nah niki Kanjeng Nabi anggenipun dawuh dumateng wong sing njaluk nasihat wau mboten kok mergo Kanjeng Nabi ningali wong iki rada nesunan ngoten mboten kok mergo wong niku pancen senengane berangasan mboten tapi memang nasihat tentang jangan kamu marah menika ditujukan kepada siapa saja yang mendengarkan. Niku nggih. Nah, menawi kita pirsani wonten ing diri kita piyambak nggih sing senengane sifat pemarah, nesu, muni-muni, banting piring, nanti apa betul? Aneh. Dan sejenisnya. Ya, menika pancen perlu kita kendalikan. Nah, coba kita pirsani wonten mriki penjelasannya. Pertama nggih,
dalam diri manusia menika terdapat dua kekuatan yang mendasar. Terdapat dua dorongan yang mendasar. Inggih menika al-quwwah asy-syahawiyah lan al-quwwah al-ghadabiyah. Dadi pancen awake dhewe sebagai manusia, makhluk hidup, menika secara fitrah penciptaan kita menika sedaya nggadahi kalih sifat niki. Sing nomor setunggal jenengane al-quwwah asy-syahawiyah, sing nomor kalih jenengane al-quwwah al-ghadabiyah. Nah, napa niku al-quwwah asy-syahawiyah, napa niku al-quwwah al-ghadabiyah? Al-quwwah asy-syahawiyah inggih menika kekuatan untuk memiliki, memperoleh sesuatu yang dibutuhkan. Contoh, awake dhewe sebagai makhluk hidup niku kebutuhan sing paling mendasar napa? Makan, minum, nek cara napa jenengane kebutuhan iki enten jenengane sandang, pangan, papan, snack. Nah, niku jenengane kuwah syahawiyah. Jadi pancen kabeh wong secara fitrah membutuhkan itu untuk hidup. Gitu. Awake dhewe manungsa nek mboten dahar, mboten ngunjuk, mboten gadahi tempat tinggal, ya mesti rekoso. Mboten gadahi pakaian, ya mesti rekoso. Bahkan tidak bisa melaksanakan kewajiban kita. Nah niku jenenge al-quwwah asy-syahawiyah. Nah, sing nomor kalih jenengane al-quwwah al-ghadabiyah niku wau. Napa niku? Al-quwwah al-ghadabiyah inggih menika kekuatan untuk mempertahankan diri nalikane menghadapi sesuatu yang membahayakan. Contoh, awake dhewe lagi mlaku teko-teko arep disosor apa jenenge banyak nih. Ini pun jenengan teko pasrah mboten mawon napa sosor geti napa pripun. Mlayu to nggih minimal. Padahal kur ngedepi napa niku wau. Banyak niku. Utawa kena ular ngoten nggih. Wah, ana ular seret. Ular srengenge nek kena kuwi marake gatel. Nah, iki menghindar. Nah, nikulah sing jenengane al-quwwah al-ghadabiyah. Apa meneh nek ketemu menungso, upamane naudzubillah nggih, ketemu begal, ketemu rampok, ketemu wong sing kepengin merebut sesuatu dari kita. Nah, niku kan awake dhewe terus muncul kekuatan untuk mempertahankan diri. Muncul kekuatan untuk nesu. Dan ini piye to? Oh iki duit-duitku kok malah kok colongku copet kurang ajar. Nah, kan ngoten nggih. Padahal kabeh copet niku pancen kurang ajar nggih. Nek copet kok saleh ngoten iki rajin dadi copet. Nah, niku jenengane kekuatan untuk mempertahankan diri utawi al-quwwah al-ghadabiyah. Nah, para jamaah sekalian, sampai di sini kita pahami bahwa berarti sebenarnya baik itu syahwat, kuwah syahawiyah ataupun ghadab, kekuatan untuk marah, menika bukan untuk dihilangkan sama sekali dalam diri kita. Bukan untuk dihilangkan sama sekali dalam diri kita. Wong nek nang nesu malah bahaya. Sebab Kanjeng Nabi dawuh, sing sapa wong ngerti kemungkaran cegah saat itu. Itu kan kudu nesu. Makanya napa jenengane kekuatan untuk syahwat memperoleh sesuatu yang kita butuhkan, utawi kekuatan untuk ghadab mempertahankan apa yang kita miliki, menika bukan untuk dihilangkan, nggih, tetapi untuk dikendalikan. Ngoten nggih? Mangan, ngombe, nggih,
dahar, unjukan, nyandang, duwe omah, kudu mangan, kudu ngombe. Tapi dikendalikan. Sebab nek berlebihan mangke masuk dalam perkara yang haram. Gusti Allah dawuh, kulu wasrobu wala tusrifu. Mangano ngombeyo tapi ojo melampaui batas. Batasnya nek dahar pinten piring? Nek ten warung nek ngoten nggih. Sekolah sepaling nopo setunggal. Setunggal tambah sepaling. Jadi tidak untuk dihilangkan, kita harus makan, harus minum jejodohan, wong lanang seneng wong wadon seneng wong lanang, tidak untuk dilarang. Nah, maka dalam Islam kekuatan itu tidak untuk dihilangkan, tetapi disalurkan, dikendalikan sesuai kalian jalurnya masing-masing. Nah, mlebet wonten ing isi hadis menika sami masalah kemarahan niku nggih ngoten. Bukan berarti awake dhewe blas mboten oleh nesu, bukan. Bukan berarti kita sama sekali tidak boleh marah, bukan. Tapi pastikan nalikanipun kita marah, muring menika memang sudah sesuai dengan keadaannya. Nanti nggih. Kan kadang-kadang pancen mungkin nggih ngandani bocah, kadang-kadang perlu rada karo napa jenenge. Yo ojo dituruhi lah, tapi perlu rada dinesoni pamane ngoten nggih. Dan itu riyen Kanjeng Nabi nggih ngoten. Ana wong lanang sing sehat tapi kok ora gelem ning masjid, dipun dungani dening Kanjeng Nabi. Ayo cepake kayu bakar diopong omahe bareng-bareng. Tapi niku meden-meden. Maksudnya niku nesu Kanjeng Nabi. Kok ana wong sehat kok ora ning masjid. Jadi memang ada kalanya kemarahan itu perlu. Nah, tetapi niku wau sesuai kalian ukuran dan proporsinya. Ngoten nggih. Nah, kedua kekuatan di atas nggih sangat dibutuhkan oleh manusia. Oke, sampun. Nah, nuli nomor 3, hadis ingkang pendek wonten ing Injil adalah petunjuk dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih, agar manusia jangan suka menuruti amarahnya lebih dari yang dibutuhkan. Jadi nek nesu kadang-kadang perlu, tapi nek nesunan ampun, ngoten lho nggih. Nesu kadang-kadang perlu, tapi ojo nesunan. Mangan pancen yo perlu, tapi ojo manganan ki opo. Jadi memang yang penting sesuai dengan kebutuhannya. Nah, maka nalikanipun Kanjeng Nabi wonten ing mriki kok napa jenengane nasihate kok ringkes banget. La taqdo, ojo nesu niku berarti adalah kemarahan yang memang tidak napa jenengane tidak memiliki alasan yang dibenarkan. Nah, wonten ing mriki mula Kanjeng Nabi ngantos dawuh ngeten nggih, hadis yang pendek di atas petunjuk bahwa Rasulullah memberikan arahan supados menungso aja seneng menuruti amarahnya lebih dari yang dibutuhkan. Dengan kata lain, kita diperintahkan agar mengendalikan kemarahan kita. Nah, ngeten iki awake dhewe saged langsung evaluasi terhadap diri kita masing-masing. Kinten-kinten yang jenenge sing sok marake nesunan niku napa? Sapa Bu? Sing sok marake nesu napa? Ranti duwe. Oh. Ranti duwe sing diresoni napa lah? Ujune. Waduh, repot ini. Mungkin masing-masing orang beda-beda. Ya. Apa nesunya tergantung tanggal. Nah, tanggal 6 ini guyu. Tanggal 2 itu kan namanya nesu.
Nah, ini kita bisa langsung evaluasi masing-masing dan niku wau bisa jadi antara satu dengan orang lain menika penyebabnya berbeda-beda. Nah, tapi sebenarnya balik Kanjeng Nabi dawuh dumateng kita ojo gampang-gampang nesu. Nah, mungkin kita bersangka nganggap ya ukurannya Kanjeng Nabi nesu niku nek nopo. Nah, wonten hadis ini Kanjeng Nabi dawuh laisa syadidu bisur'ah inna masyadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Sing hebat kuwi ora wong sing sur'ah. Sur'ah niku sing menangan nek gelut. Sur'ah niku olahragane wong Arab menawa nek mriki mungkin kados gulat ngoten niku lho. Jadi sing hebat ki ora sing menangan gulat. Kanjeng Nabi dawuh ngoten inna masyadidu tapi sing hebat iku alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Wong sing tetep iso mengendalikan diri ketika dalam keadaan marah. Ayo nopo gampang? Ayo nopo gampang? Berarti kita sunat kabeh iki. Udeni berarti. Nah, coba ini langsung hadapi ya. Kemarahan yang tidak pada tempatnya utawi melebihi batas, ya, menika adalah berasal dari setan. Nah, ini. Jadi, muga-muga nek ngerti sumber saka ngendi terus awake dhewe arep nesu ki mikir ya. Dadi nek sithik-sithik kok muring, sithik-sithik kok nesu. Seneng yo anake sapa to? Padahal anake dhewe padahal anake. Gendene koyo ngono anake sapa? Padahal anake dhewe. Sithik-sithik kok gampang terpancing emosinya, gampang tersulut amarahnya, nggih. Maka naudzubillah kita kedah evaluasi, mungkin pikiran kita masih banyak dipengaruhi oleh sinten wau? Setan. Dan itu ngantos surat Ali Imran kan disebutkan di ciri-ciri wong bertakwa yang akan dimasukkan ke surga itu adalah al-kadhiminal ghaidha, orang-orang yang mampu menahan amarahnya. Niku swarga jaminane. Jadi perkara mengendalikan emosi dan amarah menika sanes akhlak ingkang sifatipun mungkin bahasa kita ecek-ecek, bukan. Ini akhlaknya para penghuni surga, menahan amarah ya. Nah, cepat marah merupakan tanda lemahnya iman. Ini kurang iman, lemahnya iman seseorang ya. Kemarahan jenis ini termasuk akhlak yang tercela yang membahayakan diri sendiri maupun orang lain. Yo sewu, nek pas bareng nesu kadang-kadang ngrasake gelo apa mboten. Nah, niku bukti bahwa ternyata memang kemarahan itu bisa mengambil, mengeluarkan, bahkan menghabiskan energi dan pikiran kita. Dadi sing kudune digawe mikir utawa tandang gawe perkara-perkara sing apik, goro-goro wis kaset nesu, akhirnya malah muni. Kula niki lak guru nggih. Kadang-kadang guru ki yo ngono kuwi. Masalah iki ning omah sing diunek-uneke murid-e. Nggih napa nggih? Ki Pak Guru ki nopo nek muni-muni wae. Ojo nek ngomong dikesoni bojone. Pengalaman iki. Mulai kau sikil ora ketemu bojone diunek-uneke makan selak telat. Padahal kau sikil mambu bolong gitu. Kan sekolah yang diajar murid-murid. Nah ini kan coba lihat bagaimana setan menika mempengaruhi orang yang marah separah itu. Nah, coba dibaca ini. Membahayakan diri sendiri itu dos pundi. Nah, ini kula maos kula tulis dari dunia kedokteran ini. Amarah itu menyebabkan warna kulitnya berubah.
Mungkin pas lagi emosi pangilo nggih. Tambah putih apa tambah tambah ganteng apa tambah elek kira-kira oke. Kan mula napa Kanjeng Nabi niku wonten menapa kok mengingatkan kita nggih tabassumuka fi wajhi akhika shadaqah. Tersenyum kepada saudaramu itu napa jenengane adalah termasuk sedekah. Sebab nek wong tersenyum niku menurut penelitian dokter, otot-otot yang dipakai untuk tersenyum niku luwih sithik. Awet nom. Mulu ngedar ki guyu-guyu awet nom. Orang ngedar. Orang yang murah senyum itu kan lho, napa jenengane awet nom. Tapi konsultasinya nek wong niku gampang nesu, gampang muni-muni nggih. Niku penelitian membuktikan otot yang dipakai itu jauh lebih banyak. Luwih kesel, luwih pertentangan. Napa mriki iki jenenge bercotot ya apa jenenge. Nah, kalau lagi sampai seperti itu. Dan itu nah cobi tekanan darahnya naik gitu. Kalau muni-muni gitu geblak. Darah tinggi tensinya dhuwur. Badannya gemetar. Terus kamu betul. Kadang-kadang lesu banget. Wah, oke. Geraknya kacau, suaranya meninggi, ya, suaranya meninggi mungkin tidak terkendali. Bahkan, nek kalau mau yang kitabnya asli lagi, banyak orang itu dulu Kanjeng Nabi ngantos dawuh ya. Ada orang itu jadi murtad goro-goro nesu. Jadi nalika pun dia nesu, niku mengucapkan kata-kata yang sampai mencela kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai jatuh kepada kekufuran. Ini guru-guru ini wow, nesu, perawasan, pertentangan, tidak terkendali omongannya, tidak terkendali bicaranya, akhirnya bicaralah sesuatu sing menyebabkan dia berdosa. Ini kepada diri sendiri, kepada orang lain, oh jelas, malah akan merenggangkan persaudaraan. Ya, sebab mungkin dengan sikap dan kata-kata yang keluar saat marah, orang akan merasa tersakiti. Mungkin akan melahirkan dendam, menyebabkan permusuhan, menyebabkan kebencian. Ini terus menikah memang akibat-akibat langsung yang terjadi nalikanipun emosi tidak terkendali. Bahkan naudzubillah ya, kadang-kadang kita dengan anak sendiri, dengan istri, dengan suami ya, kadang-kadang mergo nesu tidak terkendali, akhirnya terucap kata-kata sing aduh pada kuwi gelo ya. Aduh kok ngono ya karo anakku. Padahal nek sedengane anak niku duweni napa sedengane penite ya. Eling terus nyuwun sewu. Awake dhewe iki nek diseneni Pak guru-guru biyen di SD nggih, tekan iki bisa dijak eling, nggih napa mboten? Nah itu, nah ternyata memang kadang-kadang kita sebagai seorang muslim menika masih harus diakui sering lebih memunculkan kemarahan daripada memberikan pujian. Nah ini jadi nggak boleh. Kadang kita kalau anak, kadang-kadang itu nek pas anaknya berprestasi, ora tahu dilem, ora tahu diwenehi hadiah, ora tahu disobio-sobio, biasa wae. Malah kadang-kadang diremehke. Bule aku mulai sekolah nih, so ngene. Alah ngono wae kok anu sih. Niku anak sakit hati. Tapi begitu anak melakukan kesalahan sedikit saja, aduh masya Allah, mantel muni-muni tak amek kurang gula ini. Nanti kamu lagi biar dulu kita tak pakai. Nah itu tidak boleh. Jadi ternyata kemudian akhirnya akan membentuk di dalam pikiran orang-orang yang menerima kemarahan itu. Makanya tadi wonten sing dadine dendam, wonten sing dadine lara ati, wonten sing dadine permusuhan, wonten sing dadine kebencian, lan sanes-sanesipun. Niku. Nah, mila nek ukurane niku Kanjeng Nabi nggih, ukurane niku Kanjeng Nabi. Iki pancen rada abot nek ukurane langsung Kanjeng Nabi.
Nabi Muhammad menika tiyang ingkang tidak pernah marah ketika yang disakiti itu adalah diri pribadinya. Difitnah, diejek, dalane disebari paku karo ri, lagi sujud diidak mustakane karo Abu Jahal, dijebak lungguh menunggu tembok sing meh ambrol, pancen niat arep mateni Kanjeng Nabi. Semua itu tidak pernah membuat beliau marah. Niku patah niku riwayat yang mengatakan tentang bagaimana akhlak beliau tidak pernah marah itu. Ana wong pendak dina nek Nabi Muhammad lewat niku gawene ngidoni. Lah sawijining dina Kanjeng Nabi lewat, dek sing ngidoni ora ono iki. Malah digoleki. Nah, akhirnya diparani ning omahe. Sebule sing gawene ngidoni niku nembe sakit, masyaallah. Kira-kira nek jenengan gawene didoni wong lek saiki wonge lara tangan-tangan nonton apa-apa. Iya rasanya. Beliau menjenguk, beliau merawat. Nek dalam bahasa Arab, iyadatul marid. Iyadah itu bukan sekedar menjenguk, tapi merawat. Akhirnya wong niku Muhammad, kowe tak idoni pendak dina ora tau nesu. Saiki aku lara durung ono wong tilik, kowe sing tilik sik dhewe. Saksikanlah asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Rukun Islam. Niku kelasnya Nabi panjenengan, kelasnya Nabi. Nalikanipun dakwah wonten ing daerah Thaif, nembe ajeng mlebu desa Thaif mawon, langsung sudah disambut dengan lemparan batu, lemparan kerikil, lemparan kotoran unta. Lah Kanjeng Nabi dilempari seperti itu sampai dalam riwayat dikatakan berdarah-darah. Ubras geteh menurut saya ini. Lah malaikat Jibril teko. Waduh, ini Nabi Muhammad lagi peseso kaya ngene. Terus pundi Kanjeng Nabi? Apa perlu saya jatuhkan gunung Uhud kepada mereka supaya mereka semua binasa? Pripun nek jenengan dadi Nabi Muhammad ditawani ngono piye? Ojo kon Uhud merbabu karo gede. Nek Uhud gak alit piye. Tapi Nabi Muhammad Masya Allah jangan. Justru saya berdoa mudah-mudahan dari Thaif ini akan lahir orang-orang yang kuat imannya. Ora tau nesu. Mula wajar nek Kanjeng Nabi niku dungane niku mesti ditampa karo Gusti Allah. Sebab pancen ora tau nesu niku lho masalah. Jadi ora tau ndongake elek marang wong ngoten niku mboten nate. Nek kaya wae dhewe ngeten iki cek gampang berangasan nggih. Kok dongane ditampa kabeh karo Gusti Allah. Bahaya. Tanggane tak kabeh didongake. Mulai cek tesunan kaya ngene iki maklum nggih nek donga-donga bareng kok urung diijabahi berarti ya patut cek tesunan kaya ngono. Kanjeng Nabi blas enggak pernah marah. Enggak pernah marah beliau. Ini enggak pernah mendoakan jelek, tidak pernah membalas dendam, tidak pernah jenengan kok kemudian ngantek 7 turunan tak titeni mboten. Nah, beliau hanya marah, coba langsung sing nomor terakhir ya nggih, sing nomor 6 sing wali ini. Beliau hanya marah nalikanipun mirsani aturan-aturan Gusti Allah kok dilanggar. Nah, niku. Nah, ini kemarahan yang harus kita miliki. Nek ngerti agamane awake dhewe, agama Islam iki kok diinjak-injak, dinyek, ya, disepelekan. Ngerti Al-Qur'an kok disepelekan, digawe bahan guyonan. Syariat Islam dibuat bahan guyonan. Saya iki kata yang ngoten niku. Yo sewu kata sing wong sing mempermainkan agama, mempermainkan Al-Qur'an, mempermainkan syariat. Nah, ini kok kudu nesu. Nah, inilah kemarahan yang perlu kita salurkan.
Nah, sinaosa mungkin Kanjeng Nabi terus paling pelanggaran nek iso tok ubah kelawan tanganmu lakonono. Ya, kapan napa man ra'a minkum munkaron falyughayyir biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi. Nek ora mampu nganggo tangan niku tegese kekuasaan. Mboten mesti kudu dijotosi mboten nggih. Nek ora mampu kelawan kekuasaan fa bilisanihi monggo kelawan lisan dinasehati. Nggih. Famar fa'in lam yastati nek ora mampu kelawan lisan ya durung wani fa bi qalbihi minimal atine awake dhewe ora setuju, atine awake dhewe nesu, atine awake dhewe muring kempropok mirsani ana kemaksiatan di hadapan kita. Niku kudu nesu niku. Dadi delok perkara sing wah iki kok menyimpang saka aturane Gusti Allah. Wah ini barang maksiat kok malah jadi tuntunan. Wah ini kok ono agama syariat kok digawe dolanan. Itu kita harus marah. Nah soal tadi, nek mampu diubah dengan kekuasaan, dengan tangan, silahkan. Nek boten mampu dengan lisan dinasihati, silahkan. Nek boten mampu minimal hati kita mirsani kados mekaten kudu nesu, kudu marah. Nah niku ya. Ini Kanjeng Nabi niku nesune namung nalikane mirsani napa syariat Allah kok dilanggar. Nah, balik teng nggih nomor gangsal. Nah niki sakniki awake dhewe latihan supados mboten terjebak terseret kepada kemarahan-kemarahan yang tidak perlu tadi. Boten gampang tergoda oleh setan untuk sidik-sidik nesu, sidik-sidik muring-muring, padahal perkara-perkara sing janjane iki ora penting. Niku nggih. Nah, niki wonten sampun kawula serat mriki nomor gangsal nggih. Berikut ini beberapa pembiasaan yang bisa dilakukan untuk mencegah marah. Pertama, melatih jiwa dengan akhlak yang terpuji berupa sabar, lemah lembut, dan tidak tergesa-gesa dalam segala hal. Menawi riyen para ulama nggih pancen sing senengane sifat sabar, sifat lemah lembut, ngoten niku pancen perlu dilatih. Perlu dilatih. Nah, dan janjane nek kados awake dhewe tiyang Jawa ngeten iki rada duwe bakat jane lemah lembut nggih lho. Jenengan niki makhluk keras apa makhluk halus? Makhluk halus. Indonesia boleh jenengan pirsani wong Arab nggih. Nek wong Arab niku lak anu, napa jenengane? Meledak-ledak. Meledak-ledak. Kadang-kadang nesu. Artinya riyen Kanjeng Nabi lek ngajari para sahabat iki mesti luwih akeh masalah menahan amarah ini. Lek awake dhewe wong Jawa apa meneh keturunan keraton ngeten iki nggih. Keturunan keraton Solo ngeten iki biasane alus-alus. Daharane yo sing alus-alus. Botol. Lho awake dhewe niku basa enten pinten lho. Enten krama inggil ngono nggih. Krama madya. Krama apa meneh? Ngoko alus, ngoko kasar, ngoko miso-miso. Ini menunjukkan bahwa sebenarnya orang Jawa, budaya Jawa, niku nek dijak masalah lemah lembut jane rada bakat. Sebab kula pernah maos dalam ilmu sosiologi, bagi orang Jawa, konflik itu sesuatu yang saru. Mula biasanya nek wong Jawa niku ora patek wani ngomong langsung ning arepe. Ngerti kok neng buri WA. Mending sih wani WA, lebur di grundeli karo kancane iki kok repot gitu. Tapi secara umum memang begitu. Jadi nek diajak lemah lembut itu jane awake orang Indonesia terkenal, di luar negeri di Arab di mana itu terkenal mesti orangnya sopan-sopan, ramah-ramah, guyu. Kadang-kadang orang mudeng barang asli ini mungkin. Gitu. Terus niki mengingat-ingat dampak marah. Ini wow. Nek awake dhewe kok nate pernah ketrucut nesu terus akibatnya kok jadi elek, hubungan jadi renggang,
apakah dengan orang lain, apakah dengan anak, istri, dengan suami nggih. Lah niku dadi pelajaran dieling-eling ya Allah Jumat ngono kae. Biar pernah keberatan sithik nesu akhir malah dadi ora PKB. Nah, itu kita jadikan sebagai pelajaran supados tidak terulang lagi. Mula pancen napa nah niki seiring kalian niku nggih keutamaan memaafkan orang yang berbuat salah. Nek yen surat Ali Imran wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Orang yang selalu menahan amarah dan selalu memberikan maaf kepada orang lain. Nah, jadi coba kita membayangkan indahnya kalau saling memaafkan, indahnya kalau tidak usah gontok-gontokan, indahnya nek ora usah mempermasalahkan perkara-perkara sing ora penting, bersaudara. Nah itu akan menjadi motivasi kita untuk menahan amarah. Nah, tapi le iso ngele-ngele ngoten niku lah nek pas durung nesu nggih lho. Nek wis nesu ngele-ngele yo awane wis arep mangan nih. Nah, saiki nek kasep nesu apa yang kita lakukan? Nah niki C, membaca lafal ta'awudz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Oh niku ringkes niku. Ya Allah, kawula nyuwun pangersa dumateng panjenengan, ya, minasyaitoni saking godaan syaitan ar-rajim ingkang terkutuk. Sebab pada kemarahan itu tadi di atas sampun kawula matur sumbernya dari setan. Kalau nek kepengen terhindar dari marah, maka ketika mulai ada perasaan marah segera berta'awudz. Ngoten nggih? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya Allah, jauhkan saya dari setan. Ya. Pikirnya ada cerita niki ada wong sing nembe itu padu, lah le padu niku ngantek saling mencaci maki, padahal ning ngarepe Kanjeng Nabi ngantek raine rupane abang, bahkan di dalam riwayat lain dikatakan sampai otot-otot lehernya itu napa jenengane paten kecocot, napa jenengane. Nggih, wonten niku lho nggih. Nah, Kanjeng Nabi terus dawuh, aku ngerti salah siji kalimat nek wong kuwi do gelem ngucapke kemarahane iso mereda utawa iso berkurang. Napa niku Kanjeng Nabi? Nah iki enten hadis nggih, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ini wong sebab pancen nesu niku nek sing sebabe ora bener nggih niku saka setan. Terus sing D, nah niki mengubah posisi. Nanti nek mau le, nah niki hadise, idza ghadiba ahadukum wa huwa qaimun, nek sliramu nesu muni-muni dalam keadaan ngadeg, fal yajlis mongko napa lungguh. Jajal praktek mungkin nggih. Jadi dengan berubah posisi menika secara apa jenenge biologis menika sudah menurunkan tensi kemarahannya pun berkurang. Jadi mau ngadeg iki hawane wis ora ngantem-ngantem mulai desa-desa nunggu sih. Nah, ngoten ya. Jajal kok dipraktekke iki. Eta nesu terus posisi. Fa in dzaba anhul ghadab. Nah, nalikane durung kemarahan akan hilang. Jika ilang nek durung ilang fal yatoji mongko nglekaro. Dadi nek lungguh awane arep nesu ae nggih kon apa? Nglekar. Jajal kok dirasake muni-muni karo nglekar, jajal rasane kaya opo nggih. Tidak mau dulu ini nopo. Aku lagi menahan amarah, latihan amarah kalau melekar. Kan kira-kira secara logika kalau melekar kan bisa muni-muni gitu. Mosok bisa melekar mengurus cara muni-muni kan gitu. Nah makanya ini tips praktis saking Kanjeng Nabi ini. Nek ngadeg nunggu sing urung rampung le nesu, nah lekar sebut. Lekar urung mengurus. Kurukupan. Oke, niku terus.
Sing nomor ini keterangannya, sebab posisi berdiri itu lebih mudah untuk meluapkan dendam dan amarah, jotos, nyawat, muncake mundruk, bukan dengar gitu. Yang mereka muncake kan orang pas. Nah, terus sing menghentikan bicara. Ini efektif nih. Piye carane yang muni-muni menengo, akan rambung berarti kan. Jadi nek mulut nesu pertengahan, tahan, ngomong sih. Dan niku enten terapi enten pelatihan ini, enten pelatihan. Jadi napa jenengane nek olahraga kan enten jenengane pernafasan niku nggih, pernafasan. Lah niku ternyata memang dengan kita diam lalu menghirup nafas, maka itu ternyata sangat-sangat efektif untuk meredakan kemarahan. Mau kono orang-orang itu bisa apa jadinya di rumah gue baik. Mau dijaluk ganjarannya yang suara gue, terus gue menang. Nah begitu kita diam, nah mereka ada hadis pun ya, idza wadiba ahadukum falyaskut. Nah lagi kesu menengok. Nah terus pelampiasannya apa? Yus kono yang gun rice cooker enggak sego, enggak lawuh kono lumayan di mana wong ya itu. Oke, nah terus yang F, dan ini juga efektif berwudu. Oke, berwudu. Sebab apa? Sebab dasarnya marah niku wau saking sinten? Saking setan. Lah setan itu diciptake saking apa? Dari api. Saking geni. Nah geni ini penawarnya adalah dengan air. Dan yang Islam wudu. Nah ini kata hadisnya ya, innal ghadaba minas syaiton wa innas syaitona khuliqa minan nar. Saat temennya kemarahan itu datangnya dari setan ya, dan setan itu diciptakan dari api. Wa innama tudfa'un naru bil ma'i. Lansing senengane geni kuwi bakal padam dengan air. Fa idza ghadiba ahadukum falyatawaddo. Monggo nalikane sliramu lagi nesu, monggo enggal-enggal berwudu. Nah niku terus perkawis-perkawis ingkang saged kita lampahi dalam rangka nek durung nesu, muga-muga ora nesu, ngoten nggih. Nek wis kacep ana sesuatu sing marake nesu, marake muring-muring, mudah-mudahan tidak berlanjut. Iso direm. Nah termasuk jane sing niki mriki boten kula tulis nek riyen Kanjeng Nabi niku nek ngerti garwanipun nggih Sayyidatuna Aisyah niku muni-muni utawi nesu niku terus dicekel irunge. Ittaqillah ya Aisyah. Takwa marang Gusti Allah wahai Aisyah. Ngoten. Niku terus Aisyah langsung eling. Ibu-ibu nek lagi nesu dipites irunge kira-kira berapa? Langsung. Bojone kok diamuk ya Pak. Lah coba nggih, kula niku nek maos kisah-kisah rumah tangga Rasulullah itu betul-betul apa ya? Bukan seperti yang kita bayangkan keluarga yang ideal, tidak pernah ada yang marah, sama sekali tidak. Aisyah ini pun nanti nesu banting piring ini pun nanti orang mau siji. Ini garwane Kanjeng Nabi loh itu. Guru-guru ini cemburu. Sebab Kanjeng Nabi dikiringi roti saka garwane sing sanese ngoten. Lah sing mbake lawangi Aisyah. Sing diutusi jenenge sanes niku tapi bocah cilik ngoten si Anas bin Malik. Lah Aisyah niku begitu nomor roti niku langsung dibanting ning ruang tamu. Padahal terpripun nembe kana tamu. Nah nek para sahabat niku nek do rapenak ngoten lho. Piye iki? Malah waktu perang Bratayuda. Niku daleme Kanjeng Nabi lho niku. Sanes daleme wong-wong kebanyakan itu rumahnya Rasulullah. Artinya banyak perkara-perkara yang sebenarnya secara manusiawi Rasulullah itu bisa melampiaskan kemarahannya. Nah, tapi coba bayangkan nek ngoten niku kok Kanjeng Nabi bales dengan kemarahan yang sama, kira-kira apa yang terjadi? Bratayuda tenan niku
Kanjeng Nabi ngoten niku boten nesu dijipuk sapu. Kalau disapu pecahan-pecahan roti karo piring niku paling muni gharat ummukum, gharat ummukum. Ibu kalian sedang cemburu. Rampung pun ngoten niku. Ya rampung tenan ora kok mau terus ning jero. Ora apa-apa tenan mboten. Betul-betul selesai. Begitu akhirnya para tamu pulang, Kanjeng Nabi dawuh dumateng Aisyah, ayo wis diitung sing pecah piro. Sohnun bisohnin, sohnaini bisohnaini. Nek pecah siji diijoli siji, pecah loro diijoli loro. Simpel to nggih? Simpel, sebab Nabi tidak menuruti pancingan emosi dengan kemarahan yang sama. Serambung ngono wae. Sama saya ini kan kadang-kadang ibu-ibu nesu terus cerita di Facebook nggih. Wong kali umur mungkin yang sinyal. Kadang-kadang zaman sekarang itu begitu saya mungkin. Jadi jika ada masalah di rumah orang dirampung ke cerita di Facebook lagi. Akhirnya mantannya dia nanggapi karuan. Oke, terus mengatakan Bapak Ibu sekalian, kirang langkung nopo. Pendek sekali hadis ini, tetapi begitu dalam ajaran akhlak yang terkandung di dalamnya. Betul-betul mengajarkan kepada kita satu sifat, satu akhlak yang baik. Nek kita sedaya saged melaksanakan itu bisa menyelesaikan banyak sekali permasalahan, bisa menyetop masalah-masalah yang mungkin akan timbul. Inggih menika dengan menahan amarah. Ngoten nggih. Nah, kula kita mekaten, kula kita niki materipun praktis sangat. Alposipun gampil dipun praktekaken nggih. Mugi-mugi mangke saged kita praktekkan cara menahan amarah ini sebaik-baiknya. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, mbok menawi mekaten ingkang saged kawula aturaken ing kesempatan menika kathah ingkang khilaf kawula nyuwun pangapunten. Aku qouli hadza wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surya Diraja TV.